Lanjut kacang lor. Ya boleh. Cingure lor mlebu lor. Kacangnya masuk. Gitu lor. Iya, Rujak boleh, cingur lor. Bareng maneh karo Bu Lik lor. Saiki Bu Lik arepe gawe rujak cingur. Jalukane anak wedok murah senyum sing ning perantauan. Karo gawe kolak pisang bening lor. Beh panas-panas ngene iki enek sing seger enek sing gurih lor. Ala Bu Lik. Lah ya wis lor ya. Ayo saiki Bu Lik arepe midili sayure. Enek kacang karo kangkung lor. Kanggo enek iki lor. Apa, Bu Lik? Enek togene. Oh, Sing iya. garek kinclong ning kulit iki. Boleh mulai terus lor iki. Iya, Bu Lik. Ya wis ayo lor. Ayo. Melu midili kangkung Bu Lik lor. Iya. Sekarang rebus togene lor. Ya boleh. Togene diangkat saiki. Wis Ya. mateng. Toge ngene iki rasa suwi-suwi, ngene iki tok wis kena. Lanjut kacang lor. Ya boleh. Ini paling agak lama dikit ya. Agak lama, heeh. Nah. Wis mateng sayure kacang. Ya boleh. Bintas. Ceritane lali lur, ora diwe garam. Boleh. Kang kacange saiki kangkunge dikeki garam lur. Ya Ini boleh. lho. Saiki kangkunge masuk. Kangkung ini ki ya sedilut ae. Lek ngrebus ini ki lho, kangkunge sedilut. Lek suwi kan ndak ngono. Terlalu lembek. Terlalu lembek. Mang Buli senengnya sing agak rada apa? Oh, Kriuk-kriuk. Heeh. Untune sik rasa, Sik genep ya. sik genep. Kangkungnya wis mateng lor, diangkat lor. Ya boleh. Wis gini aja lor kangkung itu. Warnane hijau cantik ya. Bulik saiki ngirisi pisange lur. Pisange pisang tanduk. Sing arep digawe kolak bening mau lho lur. Boleh. Dirisi ngene iki. Rada tipis-tipis ngene iki. Oh. Wis cukup lur banyune kolak. Sekarang Bulik mau bikin kolak bening dulu. Ini jahenya masuk lur. Terus karo jahe. Kok jahe? Daun pandan. Daun pandan lali. Lah ngene iki lho, ngomong gampang anu. Mau jahe terus karo daun pandan, lur. Iya, boleh. Tak tutup sik bene anu, Ben harum. ben harum. Oke. Sudah wangi. Sekarang pisangnya masuk. Ya boleh. Ini juga ditinggal dulu tuh, boleh. Ditinggal dulu biar keluar aromane pisang engko. Tak tutup sik. Ya. Lor, Bulik saiki arep ngrebus cingure dulu, lor. Iya, boleh. Gak usah nunggu mendidih, lor. Heeh. Iki sekarang tak kasih anu lur. Jahe nyemplung. Apa iki? Laos. Laos nyemplung. Iki anu serai. Ya boleh. Iki dong salam. Garamnya sekalian. Enek penyedap. Kunir. Agak banyak Oh, kunyit ya. agak banyak biar kuning kok. Karo ben iku apa? Ngilangi bau amis Oh iya, Asik micin. Nanti biar gurih cingurnya. ya boleh. Nih lor, cingurnya lor, melebu lor. Biar gurih kalau direbus ini. Sudah mendidih lor. Gula merahnya masuk lor. Berapa banyak boleh? 4. 4 keping. 4 keping. Tambah 1 lor, 5 lor. Ya boleh.
Kolak beningku nggak pakai santan lor, cuma gini aja. Pisangnya biar agak empuk lor, nanti kan biar agak kecut-kecut gitu loh rasanya itu. Ya boleh. Kecut-kecut, enak, seger legi no. Bikin aromanya pisang wis keluar lor. Ya sudah gini aja kolak bening pisang itu lor. Dikasih daun jeruk lor. Antarane pandan sama daun jeruk itu nanti biar harum, tambah harum sedep lor. Boleh. Kita cobaan lor nanti kolak bening gini lor. Terus garam sedikit masuk, segini Ya. aja. Wis mateng lor, kolake bening lor. Wih harumane lor, suwedep janan. Kayak bikinnya wakeh kok pirang mangkok boleh. Akeh, boleh ngemantel mangkok iki kok. Be, tulang ya Ben, tasna ya Be. Ya, Iki ini, mateng, ini. heeh. Nih, Boleh ora kuat saene iki. gini. Ondang tasna. Itu babe petang mangkok iki bagiane abot Iya. kok. Alon-alon be. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kemedul. Ini goreng tahu lor, nanti buat rujake lor. Iya boleh. Kalian karo tempene. Iya boleh. Wedi tempenya. Tahunya nggak usah kering-kering, ini pintas ya Allah. Goblok. Dan bawang putih dulu. Iya boleh. Terus mateng bawang putih. Kacangnya masuk. Kacangnya wis mateng pintas. Oke boleh. Heeh, wis mateng. Cingure wis mateng, Lor. Iya boleh. Oke. Wis empuk. Lor, sekarang boleh mau ngulek rujake. Oke boleh. Kasih garam dulu. Terus bawang putih lor, bawang putih iki digoreng lor. Bawang putih iki nggak sedep lor. Babe njaluk pedes lor, lomboke njaluk 5. 5. Heeh. Oke. Kita campur ngene. Ben sampai nduwer. Sampai nduwer-nduwer. Terus dikai iki lho lor. Dikai nganu, Pisang pisang kluthuk atau pisang batu. atau pisang batu. Banyak apa dikit boleh? Ya secukupnya ya. Iki lek babe tak wis rada akeh iki wonge seneng soalé. Terus iki kacange. Gula merah lor. Oh sekalian. Sekalian gula merah ini. Lek seneng legi ya agak banyak, lek gak seneng legi dikit ae gulane. Ya apa boleh? Sekarang dikasih air asem terus sama petesnya. Petes Madura ini lor. Ya boleh. Ini yang petes Madura yang hitam. Terus sekarang dikasih petis Madura yang kuning. Oh 2 jenis boleh ya? 2 jenis. Kasih air lor secukupnya. Sekarang kasih sayur lor. Ya boleh. Tangannya bulik wis bersih. Kangkung, kacang, toge. Ini lor, ada tahunya, tempe, Ya. lontong,
Nih lor, yang penting cingurnya lor. Iki lho, cingure ngene iki lho lor. Sekarang kasih cingur. Oke, Buli. Sekarang kasih buah, bimbing, mangga muda, Ben seger, Buli ya. timun, kates, bengkoang, nanas, meh lali. Hampir lupa lur nanase lur. Jenisnya banyak isine. Jenisnya banyak jadi meh lali. Wes, gak lali wes. Wes, aman. Aman. Lur, lek gawe rujak Bukli wis selesai lur, wis mari iki lur iki lho. Ya, Ya, iki lur. Iki, Rujak Bukli, cingur lur. Hmm, Macem-macem warnane iki lur. mantep. Mantep. Ya sono buahe komplit lur. Iya, Be. Nah, lah saiki saate piye lur? Makan rujak lur. Monggo lur. Iki Monggo. porsine babe lur, mantep iki lur. Lomboke 5 iki lur. Weh. Jan Wes monggo lur anu porsine bulik karo babe porsi gunung lor. Gunung, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur. Monggo lor, lor, rujak lor. Bismillah. Wah lur, Piye, Be? terasa bener lur. Mantep ya, Be. Mantep lur. Rujake mantep, Heeh. ono buahe tegar lur, mantep segar. Wis. Tenan lur. Tenan lur. Iya, semoga lanjut. Wis monggo tak dilanjut ya babi lur ya. Monggo, Be. Kerupuknya jangan lupa. Iya iya. Sik Nduk, menikmati rujake sik Nduk. Monggo. Payane lor. Cingur ala Buli. Mantep pol. Sampean lur lek kepingin rujak cingur kayak ibu sampean nyoba ala Bukli. Tenan enek rasane lontong, nek rasane asem-asem kecute apa iki mau Buah. buah. Jadi jan seger-seger enak, gurih. Nduk, murah senyum. Ini lho. Mantep Nduk. Mantep tenan. Ben iso jadi obat kangen ya, Be. Ah, iki lho Nduk, ya ini lho Nduk. Weh, mantep tenan Nduk. Enak dingelekne lor, buke lor diremet nih. Pedes iki lur. Piye, Be? Ih, ngombe kolak apa jenenge mau? Kolak bening. Kolak bening pisang gitu. Iki lur. Ya wis, Wah, mantep. diseruput, Be. Oh, segere lur. Mantep, Wis, Be. ora ukur segere iki lur. Lor, kolak pisang bening lor, seger. Jantung wocok.
mangan rujak, ngombe kolak bening. Jantenan. Iya rujake. Bah tenan Bu Li, rujake gonggur. Alhamdulillah Lur, makan rujak wis rampung ya Lur ya. Ya Be. Tetep babe karo Bu Li ndongakne dulurku kabeh seger waras, sehat, panjang umur Lur. Amin. Gangsar, lancar, berkah rezekine Lur. Amin. Oke Lur. Wassalam Lur. Matur nuwun.